Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong ila ta'awun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikati wal muqarrabin wa ila jami'it tabi'in wa tabi'in tabi'in wa rajulun illa wa la ilaha illa ma kanu wa ila jami'il muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Imam At-Tabari wa Syekh Abdul Qadir Jilani wa Syekh Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Imam Al-Qurtubi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin As-Suyuti wa Syekh Sulaiman Al-Jamal wa Syekh Imam Asy-Syafi'i wa Syekh Imam Asy-Syaukani wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi wa Syekh Tahir Ibn Ashur wa Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi wa Syekh Tantawi wa Syekh Baba Az-Zuhaili wa Syekh Buya Hamka wa Syekh Muhammad Ali Syabuni wa Syekh Quraisyah wa khususan ilaiki Bisri Mustafa Rambang wa ila jami masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina syawli lahumul Fatihah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken surah Al-Baqarah ayat 159. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Innal ladzina sak temene wong akeh yaktumuna kang padha nyingitaken sapa si alladzina ma ing barang anzalna kang nurunaken sapa ingsun minal bayyinati sang bayane pira-pira pertanda wal huda lan pituduh mimba dima saking sawuse oleh bayyanahu mertelakaken sapa ingsun hu ing ma anzalna linnasi marang menungso fil kitabi ing dalam kitab. Ulaika uta mengkono-mengkono alladzina yaktumuna iku yal'anuhum ngelaknati hum ing ulaika sapa Allah Allah wa yal'anuhum lan ngelaknati hum ing ulaika sapa allainuna wong kang padha ngelaknati kabeh illal ladzina kejaba wong akeh tabu kang padha tobat sapa si alladzina wa aslahu lan padha bagusaken sapa si alladzina tabu wa bayyanu lan padha nerangaken sapa si alladzina faulaika mongko utahe mengkono-mengkono alladzina tabu iku atubu paring pengapura sapa ingsun alaihim ing atase ulaika wa ana hale utawi ingsun iku at-tawwabu zat kang akeh ngapurane ar-rahimu tur kang akeh welasi. Kita waca syarahipun 159. Wong-wong Yahudi kang padha nyingitaken keterangan-keterangan lan pituduh-pituduh kang wis diterangaken ing kitab Taurat kaya hukum rajam lan keterangan-keterangan sifat-sifat Nabi Muhammad iku dilaknati dening Allah Ta'ala lan malaikat lan wong-wong mukmin. Kejaba wong-wong kang padha taubat lan nuli bagusake amali lan nuli nerang-nerangake keterangan kang maune disingitake. Dene wong-wong kang padha taubat mau bakal diterima taubate dening Allah Ta'ala jalaran Allah Ta'ala iku At-Tawwabur Rahim. Pun sampai sangutan. Innal ladzina yaktumuna, sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan ma anzalna minal bayyinati, apa yang telah kami turunkan berupa keterangan-keterangan yang jelas wal huda dan petunjuk mim ba'di ma bayyanahu, setelah kami menerangkan kepada manusia, linnasi kepada manusia, fil kitabi di dalam kitab, ulaika yal'anuhumullah, mereka itu dilaknati Allah, wa yal'anuhumul la'inun, dan dilaknati pula oleh semua makhluk yang dapat melaknati. Ayat 159 niki nggih. Itu kita setelah membahas dari awal juz 2. Dari awal juz 2 ke ayat 142 sampai ayat 150 niku diterangno tentang perpindahan kiblat. Perpindahan kiblat niku itu adalah anugerah yang besar bagi orang-orang yang beriman. Wong-wong sing iman ini waduh anugerah sing gede, angsal anugerah yang besar karena adanya perpindahan kiblat itu. Lah, perpindahan kiblat niku sampun kula critakno bahwasanya salah satu di antara dua hal yang besar yang terjadi tenggone Mekah Isra Mi'raj, nang Madinah perpindahan kiblat. Lah, perpindahan kiblat itu hanya diterima oleh orang-orang yang beriman. Makanya ketika niku kata orang yang kembali murtad, ana sing munafik, ada yang tetap beriman. Lah, orang yang beriman niku dijelasno ket ayat 150, ayat 150 sampai ayat 151 sampai 158. Ini diterangno bahwasanya orang-orang yang beriman itu kudu syukur terhadap segala sesuatu nikmat yang telah diberikan Allah kepada dia. Terus lek Gusti Allah maringi ujian marang wong-wong sing mukmin kudu sabar. Kudu sabar. Lek diparingi nikmat kudu syukur, lek diparingi ujian kudu sabar. Ujiannya berupa apa saja? Wingi sampun diterangno napa? Kekurangan harta, ketakutan, khauf, ketakutan, ju', kelaparan, wa naqsun minal amwal, kekurangan harta, kekurangan nopo, kehilangan anggota keluarga dan lain sebagainya. Niku membahas tentang orang-orang mukmin. Lah, saat niki membahas tentang orang-orang sing gak iman. Jadi korelasinya seperti itu. Teng ayat niki Allah membahas tentang orang-orang sing menyembunyikan kebenaran. Ayat niki Gusti Allah mengancam terhadap orang-orang yang menyembunyikan kebenaran dengan ancaman yang dahsyat. Bahkan dijelaskan teng mriki ulaika yal'anuhumullah. Mereka itu dilaknat. Dilaknat oleh Allah wa yal'anuhumul la'inun. Gak Allah tok sing melaknat, makhluk yang lain pun juga melaknat. Nah, kalau kita melihat asbabun nuzul ayat niki, asbabun nuzul ayat niki niku dipun critakno teng kitab Lubabun Uqul fi Asbabin Nuzul karangane Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Teng mriku diriwayataken akhraja Ibnu Jarir wa Ibnu Abi Hatim min thariq Sa'id au Ikrimah an Ibni Abbas. Diriwayat Ibnu Jarir meriwayatkan saking Ibnu Abi Hatim dari jalur Sa'id atau Ikrimah. Riwayat ini bersumber dari Ibnu Abbas. Qal Sa'ala Mu'ad bin Jabal wa Sa'id bin Mu'ad wa Kharijah bin Zaid. Ada tiga orang sahabat Kanjeng Nabi. Tiga orang niki bernama Sa'ad bin Jabal, Mu'ad bin Jabal, Sa'ad bin Mu'ad, dan Kharijah bin Zaid. Ketiga sahabat niki takon nafaron min ahbari Yahudi, takon marang pendetai orang Yahudi, rahibnya orang Yahudi. An ba'di ma fit Taurati. Tanya tentang sesuatu yang ada di dalam kitab Taurat. Fakatamuhum iyyahu wa abau ayyukhbiruhum fa anzalallahu fihim hadhil ayah. Takon tentang isi apa yang ada di dalam Taurat, kemudian rahib-rahib Yahudi niku, pendeta-pendeta Yahudi niku menyimpan, menyembunyikan sesuatu di dalam kitab Taurat, terus tidak mau mengabarkan kepada orang yang bertanya niku. Napa sing disembunyikan? Teng tafsir Al-Qurtubi dikatakan, teng tafsir Al-Qurtubi dikatakan yang disembunyikan itu adalah ahbarul Yahudi wa rahbanun Nasara allazi katamu amro Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sing disembunyikan oleh rahib-rahib Yahudi dan pendeta-pendeta Nasrani, tenggone tafsir Al-Qurtubi dikatakan itu adalah perintah atau sifat Kanjeng Nabi Muhammad. Sudah sering kula ucapaken bahwasanya teng kitab Taurat, teng kitab Injil itu sudah ditulis sing asli dhisik bahwasanya nanti akhir zaman ada nabi akhir zaman yang bernama Ahmad. Dan informasi itu disembunyikan oleh pendeta-pendeta Yahudi dan pendeta-pendeta Nasrani. Jadi informasi tentang kedatangan nabi akhir zaman yang bernama Nabi Muhammad itu disembunyikan oleh pendeta Yahudi dan pendeta Nasrani. Wa qad katama al-yahudu amrur rajmi. Ada juga yang berpendapat tidak hanya informasi tentang Nabi Muhammad yang disembunyikan oleh pendeta Yahudi dan pendeta Nasrani, tapi ayat tentang rajam. Terus ayat tentang rajam itu memang diceritakan nanggone tafsir Jalalain, itu juga dikatakan bahwasanya sing disembunyikan itu adalah ayat rajam dan ayat-ayat tentang sifat-sifat atau informasi tentang kedatangan Nabi Muhammad. Kula maos tafsir sing jenenge Tafsir Al-Jamal. Tafsir Al-Jamal niki syarahipun Tafsir Jalalain. Terus Tafsir Jalalain niku enten beberapa syarah Tafsir Jalalain sing kula ada Tafsir As-Sawi, ini tafsir syarahnya Tafsir Jalalain. Ono Tafsir Al-Jamal. Tafsir Al-Jamal juga syarah Tafsir Jalalain. Nanggone Tafsir Al-Jamal bahkan dikatakan sing dimaksud pendeta nanggone ayat niki disebutkan ai fi ahbarihim ka Ka'ab bin Ashraf. Pendeta orang Yahudi sing dimaksud nanggone ayat niki ialah Ka'ab bin Ashraf wa Malik bin Soif wa Abdullah bin Suriyah. Jadi ada tiga pendeta sing ditakoni, yaitu Ka'ab bin Ashraf, Malik bin Soif, dan Abdullah bin Suriyah. Walaupun konteks asbabun nuzul ayat niki niku ditujukan kepada kelompok Yahudi, kelompok ahli kitab, pendeta-pendeta Yahudi, pendeta-pendeta Nasrani. Tapi sebagian ulama ahli tafsir niku berpendapat bahwasanya walaupun ayat ini turun dalam konteks orang-orang Yahudi, tapi redaksinya umum, berlaku untuk semua orang yang menyembunyikan ilmunya. Menyembunyikan apapun yang diperintahkan untuk disampaikan dalam hal ilmu. Tetapi walaupun redaksi asbabun nuzul ayat niki niku dikhususkan, ayat ini diturunkan karena ada peristiwa seperti niku mang, pendeta-pendeta Yahudi menyembunyikan informasi tentang kedatangan Nabi Muhammad. Tapi walaupun redaksi asbabun nuzul kaya ngono, tapi karena redaksinya ini umum, maka sebagian ulama ahli tafsir juga berpendapat ayat ini berlaku umum untuk semua orang yang menyembunyikan kebenaran, termasuk ilmu-ilmu agama. Nggone Tafsir Al-Jamal niku kula tulis nazalat fi kulli man katama min ahkamid dini li umumil hukmi. Ayat ini turun ya, menurut sebagian pendapat fi kulli man katama, bagi setiap orang yang menyimpan min ahkamid dini li umumil hukmi, dari hukum-hukum agama karena keumumannya hukum. Jadi tidak hanya konteksnya untuk orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, tidak, tapi juga berlaku umum bagi kita semua yang menyembunyikan kebenaran, menyembunyikan ilmu. Teng Tafsir Al-Qurtubi dikatakan al-muradu kullu man katama al-haqq. Yang dimaksud kali ayat ini adalah menyembunyikan kebenaran. Fahiya amatun fi kulli man katama ilman min dinillahi yuhtaju ila batsihi. Ini berlaku umum bagi setiap orang yang menyembunyikan ilmunya, ilmu tentang agamanya Allah, ilmu tentang agama, ilmu tentang agama Islam yang mana ilmu itu dibutuhkan untuk disebarkan. Setiap ilmu-ilmu agama itu dibutuhkan untuk disebarkan. Makanya ini Kanjeng Nabi dawuh, ini mriki dikatakan man suila an ilmin. Sopane wong. Sing ditakoni tentang ilmu. Ya'lamu, yang mana dia mengetahui ilmu niku. Fakatamahu, kemudian dia menyembunyikan ilmu niku mang. Ditakoni wong, dhek ngerti ilmu ni tapi disembunyikan. Aljamahu Allahu yaumal qiyamati bilijamin min nar. Maka Allah akan apa, lijam niku mang kula tingali kamus niku tali kendali. Tali kendali sing nanggone jaran, sing nanggone monconge jaran niku lijam, kula tingali kamus niku. Jadi barang siapa yang ditanya mengenai suatu ilmu lalu dia menyembunyikannya, niscaya dia akan disumbat di hari kiamat dengan tali kendali dari api neraka. Di sing menyembunyikan ilmunya, tidak menampakkan ilmunya, ancamannya terus Kanjeng Nabi, Allah akan menyumbat mulutnya nanti di hari kiamat dengan tali kendali dari api neraka. Ini ancaman yang sangat dahsyat bagi orang-orang yang menyembunyikan ilmu. Jadi konteks ayat ini memang asbabun nuzulnya ditujukan kepada orang-orang Yahudi, tapi karena redaksinya bersifat umum, maka setiap orang yang menyembunyikan kebenaran, setiap orang yang menyembunyikan ilmu, itu mereka juga akan diancam oleh Allah dengan laknat yang seperti itu. Pun kita lanjutkan. Walaupun mriki dikatakan walaupun menurut pendapat Abdullah bin Mas'ud itu tidak sepakat dengan hal ini. Tenggone mriki dikatakan Ibnu Mas'ud dawuh, ma anta bimuhaddisin qauman hadisan la tablughu uquluhum illa kana li ba'dihim fitnatun. Kamu itu jangan bercerita kepada orang lain, kepada kaum yang mana kaum tersebut akalnya tidak mampu menjangkau apa yang kamu ceritakan. Ojo bahas tentang suatu ilmu yang mana ilmu itu akalnya orang sing mbok kei pembahasan itu tidak mampu menjangkau. Sebab nopo? Illa kana li ba'dihim fitnatun. Itu bisa menjadi fitnah bagi mereka. Tenggone hadis Sahih Bukhari, Sahih Bukhari hadis nomor 127 kula tingali. Mriku saderenge niku waqala Ali. Ali berkata, haddisu annasa bima ya'rifuna atuhibbuna ayyukadzaballahu wa rasuluhu. Sayyidina Ali dawuh, berbicaralah dengan manusia sesuai dengan kadar pemahaman manusia itu. Apakah kalian ingin jika Allah dan Rasulnya didustakan? Jadi pendapat sing pertama itu tadi, bahwasanya semua ilmu itu tidak boleh disembunyikan, itu dibantah oleh Abdullah bin Mas'ud. Tapi enten lanjutan itu mriki, ilmu yang tidak nopo, tidak gak kabeh ilmu itu bisa ditampakkan nang masyarakat umum, sebagaimana ka ilmu kalami, ilmu tentang kalam, ilmu mantek, ilmu tauhid sing dukur-dukur, ilmu logika itu tidak bisa dibahas di khalayak awam. Jadi oleh ono bahasan sing dukur-dukur itu tidak perlu disampaikan nanggone orang-orang sing awam. Tapi untuk semua ilmu sing sifatnya umum, maka itu harus disampaikan kepada manusia, gak boleh disembunyikan. Makanya niku Abu Hurairah dawuh, hadhil ayatu hiya allati arada Abu Hurairah radhiyallahu anhu fi qawlihi laula ayatun fi kitabillahi ta'ala ma hadatsukum hadisa. Terus Abu Hurairah, aku iku menawa-menawa gak ono ayat ini, gak ono ayat 159 iki, aku tidak akan menyampaikan apapun yang aku ketahui. Saya tidak akan menyampaikan hadis tentang Kanjeng Nabi. Apa yang pernah disampaikan oleh Kanjeng Nabi saya tidak akan saya sampaikan. Tapi gara-gara ayat ini, kalau tidak ada ayat ini saya tidak akan menceritakan apa yang saya ketahui. Apa yang saya ketahui. Makanya dan ningali hadis-hadis itu, riwayat yang paling banyak itu adalah riwayat dari Abu Hurairah. Karena memang Abu Hurairah niku sahabat Nabi sing paling idek yang tinggal nang masjid karo Kanjeng Nabi, sehingga beliau tahu keseharian Nabi, lalu keseharian Nabi itu diceritakan, diriwayatkan gara-gara nopo? Gara-gara ayat niki. Karena ancaman orang yang menyembunyikan ilmu itu begitu besar. Pun. Lewat ayat niki, ini adalah tamparan bagi kula panjenengan sing alumni pondok pesantren, sing santri. Betapa banyak santri sing mondok suwi sajane iso, tapi mulih nanggone omah gak gelem ngajar, gak gelem mulang, gak gelem terjun nang masyarakat, gak gelem menyampaikan ilmu yang dia miliki ketika mondok. Niku kathah. Nang pondok wis muruk, wis ngajar, mulih gak gelem ngajar, menyembunyikan ilmunya. Betapa banyak hal seperti itu terjadi di sekitar kita. Kadang-kadang alasannya gak pantas, aku jik durung pantas. Kadang-kadang alasannya sungkan, kadang-kadang alasannya tawaduk, alasan-alasan seperti itu tidak bisa dibenarkan. Kalau memang dia mempunyai ilmu, apa maneh nang pondok sekian lama, nang pondok wis ngajar, kudune ilmune kudu disebarno nang gone masyarakat. Betapa banyak alumni pondok pesantren ketika nang gone pondok wis iso, mulih nang omah gak lapo-lapo, gak ngajar, gak opo, fokus nyambut gawe. Akhirnya ilmu yang didapatkan di pondok pesantren sia-sia karena tidak diajarkan nang gone masyarakat. Paling tidak sebagai alumni pondok pesantren siapa saja itu paling tidak ketika mulih nanggone masyarakat iku paling tidak isok ngimami, isok mimpin tahlil. Yes, itu paling minim, paling minim. Sebab kenapa? Banyak terjadi di sekitar kita. Ya. Sudah pernah saya sampaikan dulu kirangan bahas nopo, tapi sudah sangat lama. Akeh yang terjadi di sekitar kita. Ono wong iku sakjane iso. Sebenarnya dia itu mampu, tapi dia tidak mau maju. Akhirnya sing maju iku orang yang tidak mampu secara ilmu. Niku kathah. Sing mampu secara ilmu gak gelem maju, karena gak gelem maju akhirnya sing maju itu adalah orang yang tidak mampu secara ilmu. Niku kathah terjadi seperti itu. Nggih, lek ndek-ndekan masalah salat, ngoten mawon, masalah salat jamaah. Kadang-kadang ono nang imam niku sing karena rutin, karena istiqomah, ya, istiqomah jamaah, tapi karena dia tidak punya ilmu, karo ilmu ni sholat, karo ilmu ni maca Quran, sing mampu gak gelem maju, akhirnya sing maju niku wong sing istiqomah yang tidak mempunyai ilmu. Akhirnya sholatnya mungkin tidak sah secara fikihnya, membuka aurate, makhorijul hurufnya tidak sesuai, apalagi yang dibaca misalnya Al-Fatihah, makhorijul hurufnya tidak sesuai, dan itu banyak terjadi di kalangan kita, di kalangan kita. Jadi lewat ayat niki, ya, lewat ayat niki, kula kalih panjenengan sing alumni pondok pesantren, kita mendapat ancaman yang dahsyat dari Rasulullah kalau kita menyembunyikan ilmu kita. Ono hadis yang sangat populer, hadis sahih. Hadis sahih. Kalau tingali wau teng Sahih Bukhari juz kalih hadis nomor 3461. Kalau toleh temenan panjenengan. Hadisnya sahih karena memang ini sering diriwayatkan, sering disampaikan oleh orang-orang. Ya, nopo hadis ini? An Abdillah bin Amr anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala ballighu anni walau ayah. Sampaikanlah kalian semua dari aku walau hanya satu ayat. Kan hadisnya populer nih. Ballighu anni walau ayat. Sampaikanlah kalian semua dari aku walaupun hanya satu Ayam. Hadisnya apa bukan? Lanjutannya hadis wa haditsu an bani Israil wala haraj, dan ceritakanlah dari Bani Israel dan itu tidak apa-apa. Jadi menceritakan riwayat dari Bani Israel niku mboten napa-napa, wala jaraha, gak dosa, gak apa-apa. Wa man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Sapa wong sing berdusta atas nama aku, atas nama Kanjeng Nabi, maka bersiaplah dia menempati tempat duduknya di neraka kelak. Nah, hadis ini cukup populer. Balighu anni walau ayat. Tapi banyak orang yang salah menafsirkan hadis ini. Karena hadis balighu anni walau ayat, akhirnya wong sing ket belajar, wong sing ket tobat, wong sing kait ngaji, akhirnya menyampaikan ilmu yang baru diketahui. Gak sekedar menyampaikan, bahkan maju nang ngarep jadi penceramah, jadi ustadz dadakan. Ini kok banyak terjadi sekarang. Terutama fenomena seperti ini terjadi di kalangan artis. Secara bahasa mereka, bahasa yang populer, artis tersebut baru hijrah, artis tersebut baru hijrah, baru belajar satu dua ayat, baru belajar satu dua hadis, terus gara-gara dia membaca balighu anni walau ayat, masih jikat belajar tapi wani maju bahkan menjadi penceramah. Niku kalau sering kalau tingali nang YouTube, orang-orang sing jikat baru belajar, niku lek ceramah ya salah kabeh. Salah kabeh. Ya mboten kula sebut namanya kata, nggih, mboten sebut, kalau mboten kula sebut namanya. Banyak dia jadi artis mau wis gak sepiro payu, mernu belajar, mernu buka pengajian nang YouTube, sing disampaikan iku akeh sing salah. Wis ngawur kabeh. Menyampaikan kok menurut pendapat saya, menurut pendapat saya. Quran hadis kok menurut pendapat saya. Ini kekuatan nang YouTube seperti itu. Dia hanya berpedoman pada balighu anni walau ayat. Disinilah pentingnya seorang guru. Kula, nggih. Alhamdulillah kula niki sebelum tampil kaya ngeten nang gone njaba niku kula dididik kali abah kula. Alhamdulillah wis. Apa benar-benar mendidik saya itu dari 10 tahun yang lalu. Bahkan ketika umur kula durung 30 niku, ketika kula kape dikeken gantosi ngaos niku, kula dikongkon nyiapno materine dhisik, kula dikengken setor nang abah. Ketika tahun 2014, insya Allah 2014, durung umur 30 dari niku, abah ketika umroh niku meneh aku umroh gantenono ngajine nang kene ayat iki, itu sudah saya kula damel ini materi ini. Terus sebelum berangkat kula setor teng abah. Lek ono sing salah ya dibenerno, lek ono sing kurang ya ditambahi. Niku berjalan sampai 2018, insyaallah. Sampai 2018. Pentingnya seorang guru. Jadi gak langsung angger langsung maju ngoten ya mboten kula. Biyen dikader, dididik, diajari. Lek ningali biyen yo penampilan 10 tahun yang lalu dibandingno saiki ya sangat jauh sekali. Oh, untungnya ya gak ono YouTube ngono ae. Lek ono YouTube yo ngisin-ngisini. Tapi ya memang pentingnya seorang guru ya seperti itu. Kalau tidak dididik, kalau tidak dikader, ya seseorang itu tidak akan mampu dengan sendirinya. Makanya pentingnya seorang guru. Di samping pentingnya seorang guru, sadar diri itu juga penting. Guru itu ya penting, tapi sadar diri itu juga penting. Artinya nopo? Dalam segala hal, dalam banyak hal. Lek bahas masalah niki, ya, bahas masalah balighu anni walau ayat, bahas tentang orang yang menyembunyikan ilmunya. Sadar diri itu penting. Memang, ya, gak kabeh arek teko pondok iku iso. Gak kabeh. Ono sing nang pondok iku turu wae. Gak tau melok ngaji, turu tok. Gak iso. Gak kabeh sing nang ngene pondok iku mampu mempunyai ilmu sing mumpuni iku ya gak kabeh. Makanya sadar diri itu penting. Oh iya rek, aku ben nang pondok gak tau ngaji, gak iso iki. Wis gak usah tampil. Gak apa-apa pancen lek rumangsa gak iso, nggih, rumangsa pancen gak iso karena memang biyen nang pondoke kaya ngono, sering turu, sering mulih gak pamit misalnya. Sadar diri itu penting. Dan itu harus kita jalani di setiap lini kehidupan. Gak hanya sekedar niki masalah sadar diri nih lho ya, masalah sadar diri. Umpama kok ana wong misale gak sepiro duwe, umur wis rada tuwa, statusnya dudo misale. Terus ngarepno perawan jek enom sugih, kan ya kudu sadar diri. Kudu sadar diri. Jadi sadar diri itu penting dalam segala hal. Gak hanya masalah ini, pokok dalam segala aspek kehidupan. Kita itu harus sadar diri, kita siapa. Lek gelem sadar diri, oh iya rek, pancen aku iki gak iso, biyen ngaji nang ngene pondok iku gak temen, akhirnya mulih aku gak iso. Wis aku jarno ae sing iso ae sing maju. Jangan memaksakan diri kalau memang kita itu memang tidak bisa. Tapi lek pancen iso harus kita tampilkan, jangan kita sembunyikan. Ayat niki membahas tentang kewajiban, kewajiban tentang menyampaikan ilmu dan dilarangnya menyembunyikan ilmu. Kan gitu. Jadi karena ayat ini berbicara tentang wajibnya menyampaikan ilmu yang kita miliki dan tidak boleh menyembunyikan ilmu yang kita miliki. Pertanyaannya, bolehkah seseorang mengambil upah atau memasang tarif atas pengajaran Al-Quran atau ilmu-ilmu agama? Nah, ini kan dikatakan ngajarno ilmu wajib, gak boleh menyembunyikan ilmu. Oke. Terus tak ajarno ilmuku. Tapi oleh nggak aku ngajar, tapi aku masang tarif, aku jaluk buruan. Nyampekno ilmu jare wajib, gak oleh menyembunyikan ilmu. Oleh enggak saya atau orang yang mempunyai ilmu menyampaikan ilmunya, tapi dia meminta upah atau memasang tarif? Kira-kira oleh tak kira-kira? Ini rotok garing nih. Bolehkah seseorang yang menyampaikan ilmunya, dia tidak menyembunyikan ilmunya, dia menyampaikan ilmunya, tapi dia meminta upah atau memasang tarif atas ilmu yang diajarkan? Kalau nggak ada tafsir, jenenge tafsir Al-Munir karang Syekh Wahbah Az-Zuhaili. Tenggone ini tafsir Al-Munir karang Syekh Wahbah Az-Zuhaili ketika menjelaskan ayat 159 niki, teng mriku dikatakan wa dzakara ba'duhum annal ayata tadullu ala adami jawazi akhdil ajri ala taklimi. Sebagian ulama berpendapat annal ayata, sak temeni ayat iki, tadullu ala adami jawazi akhdil ajri ala taklim, menunjukkan tidak bolehnya mengambil upah, meminta upah, memasang tarif atas pengajaran yang dia lakukan. Menurut sebagian ulama, tidak lewat ayat ini menunjukkan bahwasanya tidak boleh seseorang itu mengambil upah, meminta upah, memasang tarif atas ilmu yang diajarkan. Li'annaha tadullu ala luzumi izharil ilmi wa tarki kitmanihi. Karena ayat ini menunjukkan tentang wajibnya menyampaikan ilmu dan tidak bolehnya menyembunyikan ilmu. Wala yastahiqqu insanun ajron, dan manusia, seseorang itu tidak boleh, tidak berhak ala amalin yalzamuhu adauhu. Wala yastahiqqu insanun ajron, seseorang itu tidak berhak menarik upah, seseorang itu tidak berhak menarik bayaran, seseorang itu tidak berhak menarik tarif ala amalin yalzamuhu adauhu, yang mana amal itu wajib dia sampaikan. Gak oleh jaluk buruan terhadap sesuatu yang wajib dilakukan. Wong wis wajib kok. Gak oleh jaluk buruan. Fadalla zalika kama sorohat ayatun Al-Baqarah ayat 174. Tenggone surah Al-Baqarah ayat 174 nggih, tenggone niki kita kirangan kirang pertemuan maneh. Teng mriku Gusti Allah dawuh, innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi samanan qalila. Sesungguhnya orang-orang yang menyembunyikan apa yang telah diturunkan Allah berupa kitab dan menjualnya dengan harga yang sedikit. Fadalla dzalika ala butlani akhdil ajri ala ta'limil Qur'ani wa ulumiddini. Jadi lewat ayat ini menunjukkan bahwasanya menerima upah atas pengajaran Al-Quran, atas pengajaran ilmu agama itu tidak dibenarkan. Apa tuh tadi kiai? Mulang ngaji, ngaji sinaune suwe, sinaune akeh, kitab sing digawe sinau niku larang regane, larang lek sampean kok kitab-kitab niku. Ya pikir kitab-kitab itu regane 60.000, 70.000 ngono. Kitab-kitab yang dimiliki oleh kiai-kiai itu harganya jutaan. Gak 1 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta, 5 juta, tergantung cetakan mana, tergantung berapa banyak jilid. Wis sinaune suwe, sinaune suwe, kitab sing dipasang, sing digawe sinau niku larang regane, tapi gak oleh jukuk buruan, gak oleh jaluk buruan, gak oleh masang tarif. Padahal sinaune suwe. Kiai-kiai sing ngajar mulang ngaji nggih kaya model kaya ngeten iki. Kabeh niku sinau. Gak ono ceritane ya, kiai terus ngaji langsung arek ngaji ngoten. Mboten. Pasti sinau. Abah kula niku murup ngaji niku duka ket tahun pinten nggih. Kula sakniki anggapan wis umur 40. Kula kecil niku wis ngerti abah niku wis mulang ngaji. Mungkin sudah di atas 40 tahun, bahkan mungkin sekitar 50 tahun. Mungkin bisa sampai sudah 50 tahun. Niku saben kula critakno, kula sebagai saksi, lek malam Jumat, malam Minggu, malam Ahad niku menyiapkan ngaji kayak Jumat pagi, kayak Ahad pagi niku sewengi mboten tilem. Sewengi mboten tilem. Nyiapno ngaji. Padahal abah kula sampun ngaji lebih dari 40 tahun. 50 tahun niku wis ngaji, tapi jek sinau, jek belajar. Mboten ono ceritane kiai hatta sing paling ngalim sekalipun, tingkat Gus Baha sekalipun, lek kape mulang ngaji mesti mutolaah. Mesti mutolaah, gak ngarah gak mutolaah. Mutolaah yo suwi. Kula wingi kula cerita ket mari bedhek kula mutolaah ngeten iki. Sing paling enak iku yo mimpin nariyah. Mimpin tahlil, mimpin istighosah, itu gak sinau, Pak. Arek Al-Fatihah khususon ngono wis gak sinau, gak ate niku. Wis gak ate napa-napa. Wis enak wis mimpin tahlil, mimpin nariyah, mimpin istighosah niku wis paling enak. Jadi seseorang semakin dia alim itu semakin banyak belajar, semakin banyak membaca. Ya, Gus Baha jenengan tingali kan cik mau cik membaca saja, cik mutolaah terus. Karena apa? Seseorang yang alim ketika dia berhenti membaca, ketika itulah dia menjadi orang yang bodoh. Wis sinten mawon kok ono wis rumangsa alim mar wis gak perlu sinau, gak perlu maca, maka detik itu juga dia menjadi orang yang bodoh. Wis ora kaya ngono gak oleh njupuk upah. Makane abot. Tapi ono kelanjutane nang ngene tafsir Al Munir niku men. Lakin afta al mutaakhirun. Tetapi ulama-ulama mutaakhir, ulama-ulama sing modern, ulama-ulama yang apa, mutaakhirin, yang generasi akhir sekarang ini, itu memberikan fatwa bijawazi akhdil ujuri ala ta'limil ulumid diniyati. Boleh seseorang yang mengajarkan ilmu agama itu meminta upah. Oleh aftal mutakhirun, ulama-ulama mutakhir itu membolehkan orang yang mengajar agama itu meminta upah. Kenapa? Litahawunin nasi biha. Disebabkan kurangnya perhatian masyarakat agama. Ini saya terangkan. Masyarakat saat ini sudah sangat minim perhatiannya terhadap ilmu agama. Wanshirafihim ilal istigholi bimata'il hayatid dunya, serta kecenderungan manusia sakniki itu sibuk dengan urusan duniawi, hatta la al ulum, sehingga ilmu itu hilang sia-sia, walinqitha'i mukhassasatil ulama min baiti malil muslimin, dan saiki iku wis gak ono baitul mal muslimin maneh. Zaman dhisik itu ono baitul mal. Baitul mal, lewat baitul mal itu wong-wong sing muruk agama, sing ngajar ngaji itu diberi kebutuhan kesehariannya lewat baitul mal. Lah, saiki baitul mal wis gak ono. Oleh karena itu, ulama-ulama mutakhirin itu membolehkan seseorang yang mengajarkan ilmu agama itu boleh meminta upah. Wadhtiraril ulama'i ila tazawwudi bima yu'inuhum ala syu'unil hayati, dan ulama-ulama itu juga membutuhkan penghasilan untuk mencukupi kehidupan mereka. Jadi menurut pendapat yang kedua, menurut pendapat ulama mutakhirin itu boleh. Ya, karena ini memang banyak hal, wis ilmu agama saiki wis gak sepiro ono sing ngereken, wis gak ono baitul mal maneh. Seorang pengajar agama itu juga membutuhkan bekal untuk kehidupan sehari-harinya. Kulo niki teng pondok teng Wadu niku menjadi ketua yayasan Pondok Pesantren Mafatihul Ulum. Ketua yayasannya niku kulo. Operasional sehari-hari niku adik kulo. Jadi yang mengoperasionalkan nggih coro-coro tenggone sebuah perusahaan, kulo niki komisaris, adik kulo niku direktur. Saya hanya ketua yayasannya saja, tapi pengasuh setiap harinya niku adik kulo. Kulo ya tetap ngajar kan dari pondok, walaupun hanya seminggu sekali. Yang Fahmi turun mondok ya yo ngaji tenggone mriko. Lah, karena saya hanya ketua yayasan, hanya kebijakan-kebijakan umum saja sing kula napa putuskan. Masalah operasional sehari-hari kula mboten weruh babar pisan. Harus plus ya, karena yang mengoperasikan keseharian itu adik kula. Kula hanya tampil nanggone wali santri itu hanya satu tahun sekali, dari Riyoyo ngoten Syawal. Terus ketika Syawal, ketika kula tampil, adik kula niku sanjang teng kula, "Mas, tolong sampai nang wali santri pun ngantos nunggak maneh." Lho, akeh sing nunggak ta? "Wah, akeh, Mas." "Piro sak wulan bayari?" Saat niku 2 tahun yang lalu 20.000. Ngaji diwuruki ilmu agama sak wulan bayar 20.000, sakniki wis mundak 25.000. Iku akeh sing nunggak. Masyarakat sekarang itu perhatiannya terhadap ilmu agama itu sudah semakin minim. 25.000 sak wulan. Bahkan kula ndamel diniyah, kula ndamel diniyah mari Isya niku kitabe gak atik tuku, gak atik bayar biaya tambahan gawe tuku napa, gawe ngaji diniyah, gawe belajar nahwu, shorof, fikih, dan lain sebagainya. Itu mboten atik bayar sama sekali. Gak ada biaya tambahan. 25.000 digawe TPQ ini tok. Gawe ngaji ini tok. Karena yo nyeluk guru teko njaba. Nyeluk tuku nyekok nyeluk guru akeh. Lek dunia kan sing ngajar kan kula, adik-adik kula wis gak perlu biaya tambahan lah. Sing penting guru-guru sing ngajar sing nanggone nisor niki sing perlu biaya. Saiki 25.000, 2 tahun yang lalu masih 20.000, iku akeh sing nunggak. Padahal bapak elek rokokan, rokok itu lho piro regane? Rokok itu 20.000 gak oleh. Rokok sedina sak cepet. Anake sabulan 20.000 telat. Niku kula ketika tahu seperti itu kula sampaikan nang santri, kula rada ngamuk. Ya gak ngamuk temenan, tapi artinya ngene yang saya sampaikan saat itu, jenengan lho Pak, Bu. Sing bapak-bapak sing dugi jenengan rokokan sak sedina piro? Mesti sak cepet iku piro? Mungkin sak cepet entek 2 dina 3 dina lah, lek misal sak cepet sedina gak entek. Niku gak banding karo 20.000 sak wulane anak nang ngene kene. Niku saya udah sampaikan. Paket data sampean sak wulan niku piro? Paket data, ayo paket data ayo piro paket data sak wulan? 50.000 cukup, Pak. 50.000 ono sing gak cukup. Iki 25.000 niku kok yo akeh sing nunggak. Online shopping, blonjo titik-titik ono COD, titik-titik ono paket teko. Ngono iku sak wulan sak paket teko COD yang sak wulan iso ping 7, iso ping 10. Tapi bayar gawe anak, gawe ngajine anak iku gak dikreket, diremehkan. Padahal nang kono ono guru-guru sing muruk. Duwe guru di atas 5 nang ngene pondok niku. Makanya niku angsal, ngono lho maksudnya niku. Angsal menarik upah niku angsal. Lek gak menarik upah terus guru-guru niku terus ya apa? Jadi angsal niku 25.000 niku lho kurang. Nopo akeh sing nunggak. Ada sebuah cerita temen niki, mesti ini temen lah. Cerita niki kan dari teng YouTube Habib Ja'far, Habib yang lagi ikulah anak muda, Habib yang apa, dakwahnya itu ke anak muda. Cerita ini hubungannya karo ayat niki, karena ayat niki. Makanya kalau sampai itu, karena ada hubungannya dengan ayat ini. Habib Ja'far itu mempunyai teman, temannya itu kaya. Tapi terhadap ilmu agama kurang, akhirnya nyeluk Habib Ja'far dikongkon mulang ngaji. Habib Ja'far moro nang omahe. Kan butuh transport. Sak minggu ping pindho minta upah 3 juta. 3 juta. Mulang ngaji, kan butuh transport. Oke. Mulang ngaji, saya. Nah, konco ini nggak ada asu. Perlu diketahui ya, seorang muslim itu kalau bermadzhabkan Maliki, asu itu gak najis. Oke, perlu diketahui. Ono wong Islam asu nyekal-nyekal asu, lek madzhab Maliki mboten najis. Asu niki mang pinter. Wis iso mencolot, iso njupuk bat, pokoke pinter sampai Habib Ja'far niku gawok, heran. Loh, asu kok iso pinter koyo ngene, dikongkon apa ae gelem. Iya, Bib. Karena anjing ini sekolah. Spontan Habib Ja'far takon, "Loh, anjing ini sekolah?" "Iya, sekolah." "Piro bayare sak wulan?" "10 juta." Akhirnya meneh ketika jadwal Habib Ja'far ini berkunjung nang gone omahe koncone niku mang gak teko. Terus ditelepon, "Loh, sampeyan iki wayah ngajar kok gak teko?" "Iya, aku dadi pelatih asu wae." Muruk ngaji sak wulan 3 juta, muruk asu sak wulan 10 juta. Itu terjadi banyak, nyekalano anak bayar larang yo gelem, ngelesno anak, ngelesno matematika, ngelesno opo ae bayar larang yo gelem, tapi ngajekno anak bayar murah sampai nunggak. Itu betapa banyak hal itu terjadi di sekitar kita. Karena orang-orang itu sudah meremehkan terhadap ilmu agama, maka tidak apa-apa, gak apa narik upah atas pengajaran yang dilakukan oleh seseorang yang mempunyai ilmu. Dan saat ini kata pondok-pondok pesantren. yang dimiliki oleh kiai-kiai NU itu mlebune bayari larang. Yo gak apa-apa. Memang pangsa pasarnya bukan kula kalau sampean ngono ae. Wis, siji pangsa pasarnya. Aja bandingno nek zaman kula kali sampean mondok biyen, yo aja dibandingno. Kaya sakniki nggih mboten napa-napa kula critakno, mboten sesuatu yang buruk, mboten ngrasani. Gus Ali ini nggak ada pondok pesantren sangat baik sekali, sangat bagus. Bumi Solawat. SMP progresif Bumi Solawat. Niku jenengan semerap biaya masuknya itu kula tingali gelombang pertama niki 29 juta 800. Mlebu niku sak mboten napa-napa. Narik biaya sakmono gak apa. Nek sampeyan mboten bisa protes, pangsa pasarnya memang bukan sampean. Pangsa pasarnya itu orang yang kalangan menengah ke atas. Lah, lek koyo Gus Sali dan yang lain gak gawe model koyo ngono, wong-wong sing anake sugih-sugih nggih, wong sugih-sugih sing duwe anak gak gelem mondokno anake nang gone kita, kalangan Nahdliyin. Makanya harus kita dukung kiai-kiai gawe pondok sing elit-elit ya gak apa-apa. Tok pondok-pondok sing tirakat, sing ngliwet ya tetep ono. Jadi itu memang pangsa pasarnya bukan kita. Jadi kita ini memang kadang-kadang seperti itu. Ono wong ndelok kiai numpak Alphard. Wong itu akhirnya ngene, kiai kok numpak Alphard. Kiai gak zuhud iku. Ono kiai numpak Alphard iku ono wong sing ngomong koyo ngoten iki, kiai kok numpak Alphard gak zuhud. Ngaji, mulang ngaji tapi kok gak zuhud koyo ngono, tumpakane Alphard. Terus ono kiai numpak sepeda gak duwe apa-apa, numpak on duwe sepeda Astrea pisan. Terus ngomong nang anake, "Wis nang gak usah ngaji, gak usah mondok, timbangane kon dadi kiai koyo iku gak numpakne mek nggone Astrea tok." Kita itu serba salah. Ono kiai sugih dipaidu, ono kiai gak duwe ya dipaidu. Akhirnya anake wis gak oleh ngaji, engko ngaji duwe kalau delok ngaji duwe Alphard gak iku blas, gak zuhud blas. Serba salah. Duwe Alphard diwara gak zuhud, duwe Astrea wis gak usah mondok, timbangane kon gak iso gak duwe apa-apa kaya iku. Serba salah. Makanya ikut tenggone akhir ayat dikatakan ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Mereka itulah yang dilaknat oleh Allah dan oleh semua makhluk yang dapat melaknat. Apa laknat itu? Dan kita tafsir Al-Qurtubi dikatakan wa aslul la'ni fil lughati al-ib'adu wa tard. Secara bahasa yang dimaksud laknat itu adalah menjauhkan atau mengusir. Jadi secara bahasa laknat itu bermakna menjauhkan atau mengusir. Lah, siapa sing dilaknat oleh Allah? Kalau berdasarkan redaksi keterangan Asbabun Nuzul niki nggih orang-orang yang menyembunyikan informasi tentang Kanjeng Nabi Muhammad. Orang yang menyembunyikan ilmu ya dilaknat iku mang hadis. Menyembunyikan ilmu, ngerti tapi gak jawab, gak gelem menyampaikan ilmunya, dia akan mendapatkan tali kendali di mulutnya dan yang terbuat dari api neraka. Lah, wa yal'anuhumul la'inun, dan mereka dan oleh semua makhluk yang dapat melaknat. Sinten makhluk yang dapat melaknat? Ada sebuah hadis, nggih, hadis ini riwayat Ibnu Majah. Riwayat saking Anil Barra bin Azib qal kunna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazatin. Seorang sahabat itu pernah berkumpul dengan Kanjeng Nabi ketika menghadiri suatu jenazah. Terus Kanjeng Nabi niku matur, innal kafira yudrabu darbata baina ainaihi. Sesungguhnya orang-orang yang kafir itu dipukul di antara kedua matanya. Yasma'uha kullu dabbatin ghairas tsaqalaini. Semua makhluk itu mendengar jeritan orang kafir yang disiksa itu tadi kecuali dua, yaitu manusia dan jin. Fatal'anuhu kullu dabbatin sami'at sautahu. Maka semua dabbah, mungkin keterangan ini itu telinganya mendengar jeritan mereka, jeritan orang-orang kafir yang bisa di dalam kubur. Fadzalika qaulullahi ta'ala ulaika yal'anuhum wa huwa yal'anuhumul la'inun. Inilah yang dimaksud oleh ayat niki. Sapa sing mendengar iku? Yakni dawabul ardi, semua hewan di bumi. Jadi ketika ono wong kafir nang kubur, itu sesungguhnya hewan-hewan yang ada di bumi itu mendengar jeritan mereka. Lewat ayat ini sebagai penutup, satu ayat mawon karena sudah hampir satu jam. Kalau kalih panjenengan lek ada ilmu, tidak boleh menyembunyikan ilmu. Kalaupun harus menampakkan ilmunya, menurut pendapat mutakhirin oleh jaluk upah, tapi yo sewajarnya aja, sewajarnya aja. Ojo narif dukur-dukur, walaupun ya sing narif dukur ya gak apa-apa ae ya, kok gak apa jare sing gelem ngono ae. Sakniki kan ya ono mubalig-mubalig iku narife sakmene sakmene. Nek jenengan purun ya gak apa-apa ngono ae. Jadi lewat ayat niki, ayolah kita yang punya ilmu-ilmu itu maju, maju, gelem maju. Ojo sampai sing maju itu orang yang tidak mampu secara ilmu. Lah, mereka yang sing nopo, sing menyembunyikan ilmu, menyembunyikan kebenaran itu di ayat selanjutnya mereka lek taubat, mereka akan diterima taubatnya. Bagaimana taubatnya? Insya Allah kita akan bahas di pertemuan selanjutnya. Pun cekap semanten, mugi-mugi dari keterangan manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum. Allahumma ja'alna wa waladana wa dhurriyyatina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahu min ahli syarr wa ghair. Allahumma faqihhum fid din wa 'allimhum ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.